Bek santayung sinarengan kadang-kadang Semar Mulya campur Sari Pangarso. Bapak Wasimin kasepuhan Bapak Warno Gepeng Ugi Roko Masis koordinator. Makarya sinarengan NNP Production Audio ngundang Semar Mulya Channel. Gambar bening harga miring. Penak, Dik. Ra penak ganjel no.
Ganjel ndas. Ganjel apa? Ganjel apa? Ganjel ndasku jare. Astagfirullahaladzim. Ya gone Semar Mulya sing geseh iki lho. Sapa sing ngomong kuwi mau? Tanggal 8 batal kae. Kualat. Gak ya. mungkin Mas No ngomong kaya ngono kuwi. Nggak Mas No mungkin. la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mesti sing ngendang sing ngomong sing ngendang. Padahal gak mendem lho kuwi. Ora. Malah nemen. Bisa kaya asu jare. Lah Astagfirullahaladzim. ya. Nano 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 nano. Monggo. Ora ngono. Biyen mula Kekal